Wah. Rencang ini sakniki terpundi, Mas? Sinten? Alah rencang jenengan sing nek wedangan mriki niku. Oh, ada toh? Tet. Luar kota nang. Sugih sakniki. Luar kota nang. Luar kota. Nggih. Wah, berarti nggih gajine kan. Niku nek luar kota niku napa? Gur mubeng-mubeng tok terus mulih napa? Gur nyambet damel napa? Luar kota nek ngerti pamiti wong kan ning ndi Mas? Nyambet gane luar kota. Luar kota iki macam-macam iso apa wae gitu. Nonton dong lho, tapi ngomongnya sopir. Supir. Supir anu niku. Pur kelinci niku nggih. Tak nggih. Nah nggih. Pur kelinci kadang glonjor nggih Mas ya. Nggih. Medeni ora kuat barang dipaksa munggah gitu. Mas, Napa nek ora kuat dipaksa munggah mboten apik gitu. nuwun sewu nggih. Kula tak mam sik. Oh. Apa jak jagongan? Ayo